sampean ndak kangen to ambek Aduh. Sik to. Kayak iki niken ki VC aku. Lah wong aku pas latihan kayak pas latihan nyapo jane. Ya mbok aja diomongne ngono iki aku kan malu to malian. Terus VC terus mari ngono ditolak kan malu to aku ngono kuwi malen. Kayak rumangsane aku cewek murahan terus VC ditolak ngono kae kan. Emang gue cewek apaan? Luar biasa iki lho, matur nuwun karo Pak Kamit, Pak Kasun. Iya, terima kasih banyak buat Pak Kasun, Ibu Kasun, Bapak RT, Bapak Lurah, Ketua semuanya Ketua Panitia, Bapak Kapolsek itu, semuanya terima kasih juga sudah hadir semua Mas hari ini tuh lengkap sekali ya. Oh iya. Iya, begitu. Ngene aku ndeloki statusmu WA anu. Sampeyan semakin kesini semakin naik daun ya ta? Amin. Semakin naik daun. Dadi iki delok statusmu tok iki jadwale padat iki aku delok statusmu tok iki wis kesel. Padahal aku ora nglakoni nggur deloki statusmu tok. Ya makane lek aku capek gitu kan butuh support darimu to, Mas. Ngono ki mbok ya pengertian, Dek semangat apa piye ngono. Ndak dirimu pane dirimu tok sing pas main ngono sing nyemangati aku. Ngono lek aku sing main ngono ndak disemangati. Aja demeki kene lho. Lah nyapa ndi sing ndi? Kowe demeki pipiku sing obah duduk pipi lho. Nanti. Lan sedaya panitia ingkang ikut andil mensukseskan acara ing bengi iki nggih. Uga ora lali ngucapke panuwun kagem sedaya para warga masyarakat kang mapan ning dusun Wonorejo ingkang boten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal. Iya. Ingkang sampun pitados sing wis percaya dumateng kula sak rombongan Astabrata Group ingkang mijil saking Kota Angin Kota Nganjuk, anggone paring lelipur wonten ing Wonorejo dalu sak mangke. Oh ngono, iya. Sowan komplit plat AG Astabrata Group, Iki pentas perdana ning Laladan kene dan sekitarnya. Oh tenan kok mula-uluk salam. Lah iya. Kang mapan ning Wonorejo kene, iya. Dasare para warga masyarakat panitia nggone nggelar acara ya wis disembadani disumbutke mula awake dhewe kudu semangat anggone paring lelipur anggone paring hiburan. Iya, ngestokake dawuhmu. Aning runtutan rangkaian acara pagelaran wayang bengi iki mujudake acara puncak. Dadi ibarat sing dianti-anti wis dadi bukti, nggih. Sing diantu-antu wis bisa lumaku, nggih yung. Wah luar biasa. Penontone kebak, penontone akeh sing pamirsa bengi iki padha mbludak ya yung. Oh tenan kok, Nok. Saka rasa bungahku nduk, wah luar biasa. Wit sore, wit jam 8 mau wis sek penonton. Bakul ya akeh ra umum. Lah iya. Aku saking senengku tenan kok. Ora ujar, ora kaul. Dusun kene besok nek wayangan neh kok dalange tetep aku, bakal tak gratisi waton nanggape wis ping 70. Lak mudar. Wis putu ya. Lah iya. Luar biasa lah ya. Senadyan lagi pisan sowan marak mangarsa ning kene para pepunden para panitia nek ngerangkul kanca-kanca Astabrata wis kaya dulure dhewe ya ngene iki. Tembung wong liya dadi dulur iki ya ngene iki. Lah ya. Suguh gupuh lungguh aruh ora nguci wani. Wah luar biasa. Aku teko lagi mudhun tekan mobil. Aku arep ning jeding pundi kamar mandine. Monggo padalang kula teraken niki Mas Dalang niki. Lah niku wah wis kadung mlebu jeding. Wah lah kok jedinge renek ciduke to Nduk. Wah anggone shower. Iya ngestokake dawuh. Didongake ikut muja lan muji ya Nok. Nggih. Muga-muga sabubaring ringkitan nggih.
Sabubaring ringgitan warga dusun Wonorejo tansah pinaringan rahayu wilujeng niskala tinebena saking Durga Sengkala cinaketa ing bagya mulya. Amin Allahumma amin. Muga-muga sing isih durung keparingan jodoh enggal cinaket karo jodone, ditemokne karo jodone. Sing urung pinaringan keturunan ndang diparingi keturunan. Oh ngono. Sing rezekine seret muga-muga rezekine bar wayangan iki iso melimpah ruah. Iya. Muga-muga sing duwe utang, muga-muga sing ngutangi lali. Lah iya. Oh iso nyaur, iya ngestokke dawuhmu. Derek memuji tirakatan tintingane Mbah. Iya. Iya. Sing baku paring lelipur marang para warga masyarakat. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Gusti Allah sesembahanku ingkang tulung marang aku. Ora ana kaya linaku kejaba saking Allah kang aku. Sedulurku aja nganti kliru, mong Gusti Allah sesembahanku rintan lan dalu manglimang waktu kanggo brasta mungkar nafsu. Sedulurku aja nganti kliru, mong Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu manglimang waktu kanggo Kenceleng sing seru. karuan nafsu. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Gusti Allah sesembahanku ingkang tulung marang aku. Ora ana daya linaku kejaba saking Allah kang aku. Mulurku aja nganti kliru, mong Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu mong limang wektu kanggo brasta mungkar lan nafsu. Sedulurku aja nganti kliru, mong Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu manglimang waktu kanggo brasta
sing kepareng rawuh ya kuwi para-para ingkang winengku kinurmatan undangan-undangan ya sing kepareng rawuh akeh no. Pak Lurah uga rawuh, Pak Lurah lurahe sing ndi? Angger sing brengose kuwandel ya kuwi. Ya. Oh ya. Pagelaran malam hari ini juga di live streaming. Lumantar channel YouTube awake dhewe ya kuwi Asta Brata Media. Oh ngono. Dadi sing ora bisa tindak ana ing TKP, ora iso rawuh ning lokasi, bisa memonitor langsung lumantar channel YouTube dhewe-dhewe. Oh ngono ya, Mak. Iya ngestokake dawuhmu. Iki dasare bersih dusun pada malam hari ini ngepasi wulane wulan Agustus. Wulan kamardikan. Dadi temane gotong royong. Iya. Semangat kemerdekaan. Iya ngestokke dawuhmu. Yo ditanjake. Aku Kang Sarto kowe rene ora ijen. Uga nimbali adikku sing asli saka Mijil saka Kediri sing lagi naik daun. Lah iya. Sing wis diantu-antu karo para warga masyarakat Wonorejo. Dik Niken Salindri. Diaturi jumeneng. Disepoti no, sepoti tutang tang tak datang tang tang. Ayo. Monggo Dik Niken jumeneng Dik. Ayo. Selamat malam, Wilujeng Dalu, Dik Niken. Selamat malam, Sugeng Dalu, good night, Ayang Akbar. Yang paling ganteng sendiri. Oke, gantengnya nek sendiri. Nek karo kancane ora. Sowan nang Wonorejo, Dik, dusun Wonorejo. Iya, benar. Di Kecamatan Kepong, Desa Kampung Baru no lho. Lah ya dusune Wonorejo. Oh, dusun Wonorejo, Desa Kampung Baru, Kecamatan Kepong, Kabupaten Kediri. Ya. Iya, terima kasih banyak. Ini acaranya kalau boleh tahu? Bersih dusun. Bersih desa, bersih dusun. Ya. Didoakan dulu buat semua dusun Wonorejo, khususnya warga Kediri dan sekitarnya. Terima kasih banyak karena sudah mau hadir di malam hari ini. Tumplek-blek sekali nih Mas penontonnya. Nggih ta, Dik? Iya, sampai teko mburi kono jajal sampean malik. Lah ya akeh. Ora ketok malikmu ngono, ketok bokongku malian. Lah iya, sakmono ya wong tok ya. Iya, nek sing goer barang. Ya ibu-ibu paling banyak. Ibu-ibu paling banyak Mas Akbar. Ya didoakan semoga sehat semuanya, panjang yuswanipun, mugi-mugi rezekine kathah barokah, turah-turah, ora lokaning malah kebak. Mugi-mugi ibu-ibu sedanten teng mriki sageta nimbali wayangan piyambak-piyambak. Loh, Mas, niki teng desa sini itu di mana ini? Di Kepong. Di Kepong ini ada banyak acara, Mas. Oh, ning sak kecamatan Kepong. Malam hari ini wayangan. Ya toh? Dek wingi elektun ini bolak-balik. Soalnya akeh wong do rabi ning kene. Oh, usum wong rabi ya. Besok di tanggal 5 ada juga jaranan Mayangkara. Bintang tamunya Niken Salindri, Mas, tenan nih. Oh. Bisa ditawake dhewe. Ya, Bu ya.
Ya Bu ya. Delok ya Bu ya. Aku. Rumahmu dari sini jaraknya jauh atau dekat? Wah, dekat sekali. Oh. Hanya 1,5 jam. Ya adoh kuwi. Yo cedak kuwi Mas. Soalnya tak lakoni dengan ikhlas dan hati yang tulus iku mesti cedak. Oh. Ngono loh sayang. Tiga- Ya sayang, kabarnya gimana sayang? Kangen loh mbek dirimu iki kangen loh. Ayo. Piye Bu niki Bu? Nyapu topo babu-babu Nyapa? Piye wah aku ngene iki mati gaya aku ngene iki. Enggak, mane Mas Akbar lek kadung jejer aku sing disang duduk raiku ae. Susune. Hei. Masalah iya. Iya. Malah iya. Lah wong sampean iki lho Mas Akbar ya wong dikangeni ya ndak paham sampean iki diceti, tak ceti ngono ra gelem bales nyapot ajane. Ya bales lho jane. Kan ya lara to Mas atiku. Oh alah. Terus ngene iki lho. Masa sampean ndak kangen to ambek Aduh. Sik to. Kayak iki niken ki VC aku. Lah wong aku pas Kapan? latihan kayak pas latihan nyapo Iya jane. mbok aja diomongne ngono iki aku kan malu to malian. Terus PC terus mari ngono ditolak kan malu to aku ngono kuwi malen. VC. Kaya rumangsane aku cewek murahan terus VC ditolak ngono kae kan. Emang gue cewek apaan? Luar biasa iki lho. Matur nuwun karo Pak Kamit Pak Kasun. Iya, terima kasih banyak buat Pak Kasun, Ibu Kasun, Bapak RT, Bapak Lurah, Ketua semuanya panitia. Ketua Panitia, Bapak Kapolsek itu, semuanya terima kasih juga sudah hadir semua Mas hari ini tuh lengkap sekali ya. Oh hadir. iya. Iya, begitu. Ngene aku ndeloki statusmu WA anu. Apa? Sampean semakin kesini semakin naik daun ya ta? Amin. Semakin naik daun. Dadi iki ndelok statusmu tok iki jadwale padat iki aku ndelok statusmu tok iki wis kesel. Padahal aku ora nglakoni nggur ndeloki statusmu Ya tok. makanya lek aku capek gitu kan butuh support darimu toh Mas. Ngono ki mbok ya pengertian, Dek semangat apa piye ngono. Ndak dirimu panen dirimu ta sing pas main ngono sing nyemangati aku. Ngono lek aku sing main ngono ndak disemangati. Aja demeki kene lho. Lah nyapa Kowe- ndi sing ndi? Kowe demeki pipiku sing obah duduk pipi lho. Nanti. Sing Mbok kaya obah enek mak apane? klepok. Aku delok dong. Hei. Wes rusak lan tadi datang sini jam berapa? Aku tadi datang ke sini jam pinten nggih Bu wau nggih? Oh jam maghrib nih kok wau maghrib. Napa? Sak bibare maghrib. Oh, sak bibare Nggih, maghrib. jam 10-an wau. Wah. Sik to, aku ki tanya umurmu piro to jane? Umurku berapa ya kira-kira? Heeh. Mas Akbar berapa? Aku 22. Oh, aku 21. Alah, kok modelnya dipas-pasne ngono kuwi lho. Tekon tenan. Umure piro? Aku 21. 21 tenan ora. Ndak kemarin aku 15 tahun. Bayo. Sekarang 16. Nganu Mas. Piye? Satu hari umurku bertambah. Oh, lah umur 16 koyok ngene itu terus sok nek kuliah ora mangan dosene. Ya lek desane klem dipangan ya iya. Sadurunge mangan dosen mangan aku sik. Wah, apa kok Mas Akbar ki apa kok? Gemes aku. Kediri ki gone seniman, Dik. Heeh. Padang terus. seniman. Bahkan kemarin aku mendengarkan HUT Kediri itu wayangan 3 hari katane. Wow. Denger. Bagi nyapo. Lo kan yo kaget lo Mas Oh Kediri iya. lo Kediri lo iso 3 hari wayangan ya. Full itu 24 jam. Ya. Wah. Dulu itu ada sinden dari Kediri yang terkenal zaman dulu. Siapakah itu? Namanya Bunyi Kartini Sabdose. Kowe iki nyapa kok? Ora tak apa-apane. Siapa Mas jenenge Mas? Bunyi Kartini Sabdose. Bunyi Arkini Sabdose. Kartini. Iya Kartini. Kartini Sabdose. Itu dulu itu muridnya Pak Narto Sabdo. Oh.
Itu terus? sudah melanglang buana. Nggih. Bahkan itu namanya sinden dari Kediri muridnya Kinarto Sabdo, ya toh. Jadi gitu. kondange Bu Kartini Sabdo sih. Kuwi mergo srawung karo dalang-dalang. Sering kumpul dalang-dalang Pak Narto Sabdo, Terus? Mbah Panut Nganjuk. Terus? Mula sampean nek pengen saya melejit sering ngumpul aku. Mas ngene Mas. Piye? Wong aku lo biasane lecetan mbek sampean. Heeh. Mas di mana? Ngono sik repot ngono. Lah terus piye lek ku kumpul ya kok iso? Wong ben dicetok sik sibuk, sik repot. Ngene lho, Oh Dik. iki kok gayamu ki lek pas dalang ngene iki dolan mbek aku ngene. Ngomong bareng dicet lho Mas ndak respon belas. Tenan. Ora, ngene lho, aku ki nek nggur ning Aku chat. mendingi cetan karo Kolil ka. Chatan karo sapa? Kolil. Sama bapakku to. Bapak tercinta ya. Ora ngono nek Dik Niken. Aku ki nek nggur chat tok. Iki kadang-kadang ki nggur linu tok ngono tok. Dadi iki Lah chatku ki piye kok iso linu kabeh iki lho. ora maksudnya ki nek nggur kakean rencana kakean anu iki kadang-kadang tidak terrealisasi ngono lho. Malah kadang-kadang sing dadak ngono kuwi malah iso dolan-dolan ayo butuh dolan ngono. Wong didadak aku nek sering ning Solo no. Yo ngono kuwi nyusul ning Solo. Emang kok disusul ning kono enek nganune ae. Ora enek. Ora enek ya. Ora enek Iya. ya. Heeh. Nembang aku kangen suaramu. Kangen suarane apa kangen wonge? Ya sekabehane ya to. Lah kabeh ora disangoni. Alah, ya kan sang ora kudu duit. Aku lho ndek ulang tahun lho Mas Ramo kado piye to masuke? Lah aku nek wingi bar lulus anu kok ya ora mbok kado, bar lulus kuliah. Tak kado buket no. Buket apa bareng tak buka? Loh, buket sempat kemamel sing napani genap Pak Kolil lah ya. Sik to jelas. wingko salah kirim wingko. Ora Mas. Wong buket kok tak buka isine sotek no. Yang ada sayapnya. Ya sing penting kan kayak hadiah to. Oh, lah mosok arep tak nggo apa? Masker. Oh, ngono. Corona ra doyan kuwi. Gila iki lho, maskeran sotek iki lho kok iso ki dicantol endi kok ora pliket kabeh iki. Oh, guys. Nembang Bowo, warga kene yang ditunggu suaramu dan aku pun juga yang menunggu suaramu. Alah Mas Akbar kita berpelukan dulu dong. Berpelukan. Halah ngene iki sinisin kok lek wis ning ngisor panggung Dek Niken. Mosok aku ngono kuwi. Ya ngene iki karo kudu jaga wibawa, jaim. Nek ning jero ruang wong loro ya beda. Tak jleng. Aya, nembang Dik. Apa? Bawa yo, apa yo? Apa Pak? Sinden bocah. Oh, Mbah Sukron nyune. Ana sinden tung entuk. Palaran Mas. Oh, palaran. Siap. Oh, pelak iki, pelak. Ana sinden isabang. Ngapunten Pak nika digantos bawa nemen mawon nggih. Lho. Apa enek bawane nemeni? Hah? Nemeni apa enek bawane? Rol itu bawa. Oh, iya. Iya, seperti itu. Oh. Boleh minta nadanya Mas? Aku kalau bawa itu sekarang nggak kuat loh Mas. Oh, enggak kuat. Iya, soalnya ini Apa butuh napas buatan? butuh Mas. Dipancing sithik kok langsung Aduh, kingko Sampean aku kingko medun wayangan jariku teles kabeh. Nyapa? Wes. Aku suwi-suwi kaya banci ngene ya greges. Ora. Ndak gareng ngene iki saking sayangku ambek sampean. Oh, Mas. aku juga sayang. Orang sayang itu kan bisa membutakan segalanya. Betul. Tresno iku buta. Heeh. Apa iki nembang kok bebas wae. Bagaimana kalau kita paring yang seragenan dulu aja? Oh, gitu. Iya, tapi ndak usah bawa. Oh, enggak usah bawa ya. Nanti bawanya biar Victor aja. Oh iya, untuk salam membuka dulu ya. Iya. Seragenannya apa? Boleh Wisatresna aja, boleh. Wisatresna. Oh, tadi sudah ya?
Oh belum. Ah, Ya wis ora usah ngegas bedil men go. bisa tresno ya iso ninggal katresnan iso. Itu aja wis gela aja wis. Gela, gela. Lali janjinya aja wis. Mas apa gela wis Mas. Gela. Gela. Kowe Oh pasti nanti oh, Dayani, jenengan kok yo Bapak. update, Mbah. Jenengan kok yo nonton videone, Masya Allah. Top, Mbah. Top. Nggih, luar biasa. Nanti Nggih. kita pas habis Wiso Tresno nanti duet sama Victor nanti full duet sama Padahal nggih to Bu nggih. Nggih. Setuju nggih Bu nggih. Allah. Dhisik ngono Bu ya Akbar Ibu ya. Ditunggoni pacare gak gelem duet belas karo aku Bu tenan. Saiki ya Bu ya, ndek mau arepe munggah Bu ya. Ndek mau chat, "Dek ini kan cantik mengke duet nggih sembuh arang sampean wis to pira?" Romangsaku kok. Ayo dikasih seraginan dulu. Wes, wes. Ayo, Mas. Romangsaku kok ngudal-ngudal wadi Mas aku. Oh ning kene rene ge kalah-kalahan dalange ae. Ayo Mas. Gela, gela, gela. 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 Bisa Mas Trabata. Seraginan ya tublak tak. Yuk, gelo Dek Niken Salindri ya, gue Strabata. pembukaan. Ya. Apa? Astra.
lagu gelo. Iya gelap. Sing penting aja gelo karo aku. Ndak. Oh. Iki sampean sudah ketemu Pak Kami Tua dereng? Pak Kami Tua Anu Pak belum. Kasun. Belum. Oh belum diaturi minggah. Mergo Iya. ki undangannya banyak niki. Wow. Sing kepareng rawuh. Monggo Pak Kasun. Monggo Pak Kasun masih lenggah nggih. Pak Kasun. Sini dong. Pak Kasun. Wah, monggo Pak Kasun. Ayo di spoti yuk. Oyo oyo Jawa. Wah. Ini namanya Mas Kasun, bukan Pak Kasun. Ah. Kowe kelakon Kasune turu jaba kok. Oh, Pak Kasun ini tadi Ibu Kasunnya di mana? Suruh tidur aja deh, Pak. Hei. Mboten Pak niki namung gojek nggih, Pak Nggih. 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 Anu Pak, sepeda luar. komentar sepatah dua patah Ya, kata. monggo. Acara malam ini gimana? Iya. Nggih, alhamdulillah acara malam hari ini ramai pengunjung padat Nggih. krono Mbak Niken. Wah, luar biasa. Alhamdulillah. Hah? Halah Pak, mboten Pak, sanes kula sing ngomong nggih Pak nggih. Niku kanca kula. Oh kancane niki. Nggih bola niken Salindri. Sing rawuh sinten mawon Pak undangane niki? Nggih, Sing taksih lenggah. niki Bapak kula nggih tasih ta mriki, Oh, Bapak nggih. Kades, Pak Kades nggih. Bapak dan Ramil, Bapak Kapolsek nggih wonten. Wah. Mboten rugi Pak nggih wayangan nggih. Mboten rugi. Alhamdulillah niki wau nggih Pak Camat rawuh. Oke. Cuma sampun kondur rumiyin. Oh, Pak Camat nggih. Nggih. Nah, monggo Pak, niki napa sing saged nembang dono swanten sinten kinten-kinten. Mumpung wonten. Napa panjenengan ki Mbak? Ah, Nek kula ki mbak mboten saged nyanyi. Oh, Kula tak nyerahne bapake. Kula serahne bapake nek nyanyi. nggih monggo. Monggo Bapak Kades Oh, Pak Kades. Kampung Baru. Monggo Pak Kades Kampung Nggih, Baru. Monggo. Mriki nyusul mriki. Heeh. Monggo Pak Kades, Pak Lurah. Aturan mriki. Tuk tuk tuk. Wah. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Pak Barang. Pripun komentar riyen, Pak? Alhamdulillah. Gayeng nggih, gayeng nggih. Bintang tamune sae dadose gayeng. Wah, luar biasa. Matur Saya suwun tambahin, no, Mbak Pak, Niken. saya. Lagi niki wau dipeseni Pak Kasun. Pak nek wancine nyawer jenengan mawon. Wah. Lah kula bingung niku wau. Dipasrahke kadese. Lagi niku pripun Sing niku? nyanyi, kula kan mboten saged nyanyi to, Mbah. Wah niki repot niki. Nggih. Napa, Pak? Niki mumpung wonten Dik Niken, badhe Napa niki? dono sewanten napa? Gamelan nggih kenging musik nggih bisa. Monggo. Nggih. Duet nggih monggo. Duit nggih Duit monggo. nggih monggo.
Nah niku sing kentun niku wae sing mboten penak gitu. Mboten Pak, namung guyon, Pak. Lem Nggih. tenanan nggih mboten apa-apa. Lah. Lah dereng nyanyi yo nyuwun arta gitu. Sampun niku mau ping 3 sak srempeke. Nggih nggih. Napa niki Pak ngersake napa tembang napa? Nggih. Duet Pak. Wadah. Ah, duet napa, Pak? Apa ki? Monggo. Duet napa? Sing penak-penakan mawon. Napa? Ah, nggih monggo. Kandas. Kandas. Nggih. Ora iso liyane. Oh nggih. Matur ngeten mengke Pak Sekdes. Oh nggih. Nggih, kali Pak Dan Ramil ugi Pak Kapolsek. Nggih. Mengke diunggahke sedaya mengke. Nggih. Bar niki. Nggih. Nek kandas didhisikke. Nggih, kandas dhisik nih. Pengen Niki nyicipi. niki kula panjeri riyen. Waduh, Nggih. ha iki. Bapak ijen kaya apa to, Papa? Jen. Bah, cekatan tenan. Cekatan niku. Nggih, langsung set ngoten neh. Matur sembah nuwun nggih Pak nggih. Sami-sami. Ampun nangis lho Pak, wong mandak. Sak lembar lo nangis Lah nggih. berkaca-kaca. Niku jatahe putrane. Tapi mboten napa-napa, Niki benjing. nak nggih dianggap putra to Pak, dianggap anake dhewe. Benjing damel sangu sekolah. Sangu Mbak Niken. sekolah. Nggih to. Nggih, Nggih. leres. Kandas Kula kalian buka kandas. lirik nggih Pak nggih. Nggih, monggo. Niki yogane nggih Mary. Manjeri. Ya Allah. Jen. Bapaknya abang kula biru. Sembah nuwun. Niku nembe niki sedaya napa nembe panjer niku? Nah, Kula manut bapake. wah niki repot nih gitu. Nggih. Yuk kandas ya dadekke digarap sing gayeng ya.
Luar biasa, Pak Lurah. Aduh, jan santen sae, Pak. Sinten wau? Sekdes, monggo. Niki Pak Sekdes kula niku paling ganteng dhewe iki ya. Oh. Nggih, monggo Pak Sekdes. Monggo Pak Sekdes, Pak Sekdes kali sinten mawon wau, Pak? Monggo. Nah, sapa mau? Pak Sekdes. Lage-lage. Nggih, Pak Kapolsek. Kapolsek. Monggo, kalian Pak Dan Ramil. Benjing getun lho jenengan. Waduh. Beh jantenan, mungkin nek jenengan mboten nyedek. Benjing mesti ngrasani. Pak Sekdes, Pak Sekdes. Monggo. Pak Kapolsek. Sepoti, beda sepi ya. Niki Pak Sekdes niki nggih. Nggih. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu, Pak. Wilujeng dalu, Mbak Niken. Heeh. Bah kok grogi to Mbak Niken. Ngeten napa? Bane wayu tenan bane wayu. Ah, domongi ya. Oh ya Allah, kula dilem karo Pak Sekdes mosok dalange ra ngelem aku. Ya kok tak lem to. Nek wong loro tak lem to. Nggih, wilujeng dalu sedantenipun Nggih. kagem sedaya warga dusun Wonorejo lumeberipun dumateng warga seluruh desa Kampung Baru ing wekdal menika bersih dusun nggih Nggih. supados panjenengan sedaya pikantuk barokah ugi keselamatan entene bersih dusun menika Bu nggih Bapak nggih Nggih. kalih tirose biar ini mau pripun mboten nyaur lali biar ini nggih Anu, Pak Lurah nggih sing nyemotken nggih. nggih nggih Pajek to. nggih nggih anu bucange Nggih, kados pundi? Dusun Wonorejo menika salah satunipun dusun teng Kampung Baru. Oh nggih. Nggih, wontenipun dusun menika 6 dusun. Oh nggih. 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 Dados memang sampun dados adatipun Nggih. mbok bilih warga kita nggadahi napa niki istilah uri-uri Budaya. budaya nggih. Nggih. Nggih menika arupi wayang kulit semalam suntuk. Nggih menika 3 dusun 4 dusun nggih. Dusun Wonorejo, Wonorejo Barat, Mulyorejo kalih Kampung Baru. Lintunipun jaranan. Oh. Nggih, ngoten. Nggih. Menika Biasa. lagune kula nyuwun napa Mbak Lurah? Monggo. Monggo. Jenengan. Pripun? Nek wau Pak Lurah kandas niki Pak Sekdes napa? Anu Ganteng no mboten Pak Sekdes kula. Ganteng Ganteng to. saya sungguh ganteng. Lah, domongi ya. lungiting asmara. Oke, kasih musik biar hebat. Pak Sekdes. Wah kok tradisine kene mesti disawere dhisik ya. Ya harus. Terima kasih nggih Pak nggih, matur sembah nuwun. Wah. Jen Pak Sekdes ganteng Lah gagah. tenan to. Domongi ya. Durung disawar mung ora ngelem e. Masa disawar ngelem. Dene Ken. Iya. Pak Sekdes hidungnya mancung. Iya Kok- mancung. Lah kok mbok lem tambah dawa neh. Wah, tomongi wong telu ki jen bagus-bagus ganteng-ganteng dalange tok lho sing welek. Padune napa padahal nggih? Padune ya. Nggih. Napa Pak Sekdes? Anu Lungiting asmara. Lungiting asmara. Lungiting asmara. Oke, yuk Mas Tris. Pak Sekdes. Jos. Sip.
Matur Terima suwun. kasih, Pak. Yes. Niki sinten malih Pak Lurah? Nggih, monggo Pak Kapolsek. Kapolsek Kalian kersa Padang mboten? Ramil. Heeh. Monggo sareng-sareng. Heeh. Oh nikan mawon. Heeh. Oh nggih, matur nuwun. Badhe Sampun, Pak. Siap. nyuwun lagu. Napa? Bojomu tak silie. Kula semerep kan TikTok kan ngoten. Wah, Pak Lurah ya tiktokan to. Pak asline Kan, pripun? Lurah milenial iki, tiktokan barang nggih. Niku kan panjere niki. Wah, Wah, Pak bojomu Lho, lho. kasih lintune niku napa malih, Pak? Sampun. Miris ya lagune. Nganu Mas lirike sing miris Mas. Kok iso? Bojomu sesuk tak silihen ra penak tak balekne lah. Oh iya. Sing nggon penak ki apane? Maksudnya dijak omong-omongan ngono. Walah, nggih kurang no pale. Oh mboten Pak, mboten. Nggih Oh, mboten tambahin, sembahyang Pak. nggih Pak. Alah mboten usah Pak. Alah napa ta jenengan. Mungkin ditambahi malih. Siap Terus no, nuwun. nggih. Yo. Oke, ya dipinangkani sik. Apa? Oh, ya karo sapa? Lainnya dulu. Oh, lainnya dulu. Oke, lainnya dulu. Ini gimana Mas Akbar? Aku masih stay di sini. Ya, ya. Ning kene bae wis to ning kene bae ibu-ibu ki seneng lek anek aku. Wes ya. Ning kene khusus dina iki dilencertne ini kan salindri. Dilencretke. Apa sing anu diganteni liyane, Dik? Ganteni liyane ya. Apa sing musik? Oh. Dewa Tresna nggih. Oke. Permintaan. Kompane saiki malah sumeneng ngono to Mas lek. Jejer aku no malah sumeneng ning nyapa ta jane. Anu aku kan jane wit biyen to, gak iso jauh kok sampeyan iki. Nah, Mbah. Nah lho, Mbah. Lho ngene iki. Dewa Tresna iki. Iya. Oke. Dewa Tresna yo. Engko ngatek ya engko ya. Yo ngadeg nek sampean engko aku sampean pegang nak yo ngadeg. Yo mesti wonge to. Wonge. Ganti mau tak pegang ra ngadeg-ngadeg kok masalahe. Heeh, ngadeg gune Mbah Saban lho ngadeg. Dewa Tresna oke. Dik niken yuk Wis digarap. katangan. Kok lagi iso karo
luar Dene biasa. terima kasihan. Niki dalange nyanyi malih napa sampun, Bu? Malih kok ya. Kok iso- Malih. Kok iso diadang ngene? Arep balik kok Ndak oleh. diadang. Arep balang. Ya, Bu. Arep. Ayo ndang nyanyi bar, Akbar nyanyi bar. Ayo bar nyanyi bar. Lah kok dalange ganti kono lho. Kok kleru sing tak. Ki piye to ki carane? Ayo nyanyi yo. Ki piye? Sampeyan sing nyanyi aku sing dalang. Ngawut Aku ki iso ya dalang ki. Oh, iso. Heeh. Wes engko malah anu. Kosek lho jarene kok nyanyine hae. Apa enek to dalang dieret-eret kayak kucing. Apa? Ada pemuditan Gemati. Lagunya siapa itu? Apa ki? Gemati ki sing piye to ngarepe, Mas? Gemati pitaku yo lali. Oh, itu Suwir. Gemati itu sing penciptanya siapa? Yo kanca-kanca iki penciptane. Oh, Penciptane berarti di iki. YouTube tulisannya konco-konco. Bersama ciptaan Pencipta. bersama Astabrata. Oh, Ciptaan ngono. Astabrata. Kayak gamelane sing nulis lirik sapa? Nulis lirik yo anu sing ki lho Saron Lemu ki lho, Saron Lemu. Kuwi sing Mas, nulis lirik. rumah saku ki ya, Mas ya. Yoga Astabrata ki lengkap. Kok lengkap? Enek sing cuwili, enek sing gawedi. Lek kadang cilik kecilian, lek kadang gede-gedean. Ndi sing cilik kecilian ndi? Iki. Rene aja ngadeg kok sik, ngadeg kok Iki sik. seragam nganti oblong-oblong kayak dress. Tenan. Ngadeg kok. Ngadeg kok rene lho. Ngadeg kok rene lho, Ngadeg kok rene. Masya Allah. Bocah kon ngadeg kok. Iki nek ning buritan ora dipangan nyambe. Lho ngadeg kok. Iki lho ngadeg kok, Le. Kon ngadeg angel ramu. Ngadeg kok. Wes ngadeg to, Bang. Ngene. Oh, jarit lo iso diitung lho rong jengkal lo, Mas. Anu, awake dhewe duduk di situ dulu, ya toh. Terus? Iki ambak anu. Kowe arep nyapa kok lungguh sing ngongkon lungguh sapa? Kok penakan. Iki ambak kaya ngene, Terus? mempunyai suara emas. Wah, Wow, piye? Mas apa? Ya suara emas, suara berlian. Wow. Mosok Oh, anda nganu aku. Jajal dinikmati ning kono. Kuwi kene ya jajal. Terene lho iki. Mau nak dik niken urung. Beh. Kin jajal apa tak jongkrone apa ya kok angin miber. Jajal. Mau nak dik niken anu to dereng bawa. Lah iki diwakili iki. Iki Oh, ngono ya, Mas? bawane jos niki, suarane top Pak niki, Pak. Acara dorono Mas adewe. Lagi ngene, ki ning tengah. Adewe jeneng bapak ibu karo anak. Ning anake rada nganu Mas ya. Oh, nyerimpet to. Ayo Le ditunggoni karo bapak karo ibu ya. Iki kok dipoto kan kono to karo program KB ngono. Tapi Mas, kita termasuk anak kita gagal loh Mas. Heeh, kayak karo ngadeg kok barei. Ya Cah, ayo bawa. Hah? Mikmu lo kualik. Ki lho nek anake njaluk mik buke ngene jare. Aku rong tau Mbah. Tapi ya. Ya. Mik. Oh, bapake kong dimiknya yuk. Kaya jangan Gale kaya. Ayo Pak, Bapak. Anake ben nembang dhisik kok ya. Anake ben nembang sik, adewe menikmati. Dedek sik ayo. Lho. Engko malah nek gawe dedekne luwih cilik kok iki piye? Ini anak kodok. Sak botol Sprite ngono. Anak adus piye? Ya jugur sluluk. Ya jal bawa. Apa, Pak? Kan kutang. Nah, kayak. Heeh. Ning kene Dik, ning kene Dik. Wah. Iya. Wah, iki Bismillahirrahmanirrahim. Boleh bismillah barang. ya jal. Aja ngisin-ngisini. Iki dramane iki awakmu ki anake Akbar Syahala karo Niken Salintri. Alah, ngono lho Mas, kan ibuke sinden, bapake dalang. Jadi aja ngisin-ngisini lho dadi anake iki. Kan yo malu ya Pak. Malu kucing, betul. Kok malu kucing gitu. Ya jal dinikmati suarane kaya apa. Bawani ya jal. Iki cah cilik iki suarane apa ya cilik apa ya gede. Lah iya, ketoke kok cilik nggonane. Ya apa? Ayo jajal. Urut. Ayo budak ora ngomong ora kok. Iya iya. Oh. Sabar. Anu lek kesuwen dikukuti kabeh.
sik to, iya sik to. Sabar kalian. Suarane kaya apa? Kangenku tanpa umpama. Alah, terus ngono kuwi lho. Kok terus malih kaya Upin Jan, Ipin. suarane iki jan apik jan ra mentolo aku ngene iki kudu nyangoni. Alandang nang. Iso jaran. Piye? Alah. Ayo. Buat jajan, buat jajan. Ngene buat Alah, jajan dulu. makasih. Kok lek apik no ditambah yo ya. Ngono. Oke. Kok tambahi susu. Duh. Astagfirullah. Asin. Air susu ibu niken. Oke. Terus. Mong sliramu kang dadi telenging ati. Anu, iki ben tambah mesra ben iso menghayati bawane. Hah. Tambah pemeran. Sapa? Pesek Iya, jumeneng. Oh iya. Pesek ben tambah Pak anu. Dewi iki pemene pen nampa mantu ngono ya yang ya. Ayo pesek berdiri pesek. Ayo. Ayo, kene, Ben kene. tambah. Ah. Ya Allah, cok cuy. Iya. Seweger. Wah, Jan. Terus lek ngene iki lek ngerangkul ora ya pas lho. Ya disangga kursi. Ayo ndang rayu nang Terus, kene. Set. Tekan. Anu ndak kene pangku. Apa jenenge ndak imbang kok empane. Piye? Iki ngopo? Polane iki. Piye. Walah. Lah, ngejrati sikil. Mancek ya, mancek. Apa isine? Mancek rene, mancek. Heeh. Sapa ora? Bismillah. Wah, lah yo ngene. Yo alah, banget tene. Yo, abote golek sego sak emplokan kaya ngene. Isa apa ora? Awas sikile. Kleru. Lah kowe lek duduk ora ya kaya bolu lho, Mas. Kleru. Maaf, ngapunten. Heeh. Ndang. Iroke iso digawe karo Nisa. Lanjutno. Oh, selawas sanggonku nunggu. Astagfirullahaladzim. Beda kuat aku, Mas. Jan kayak kesetrum. Yo, penghayati perang kok. Rangkul Mas aja mundur. gegerok ombone Ramto. Ya. Kok gruwaket. Sekolah aku sing jengking ya kesel sama. Pegah kok. Rawe ta. Oh, Mas Irman pengen. Terus Among tansah ngleledo. Lele ngono kuwi kepi yo nggih pempes lho delok. Sik kok ndep apa jenenge? Nganu lho Mas apa? apa kayak subalan ngono. Oh kaya supelan ngono kae. Ya asli ya. Masa asli. Oh, trutas. Malah dirogoi to. Kayak wayang dirogo. Kayak wayang golek ngono. Ngelingono rikala dina kepungkur. Kuwi yo kuliah lo kan. Mas kok kan to? Dek, Nduk. Mamah no mamah. Oh iya, Ya mama. Oke ya. Tanah kono. Mamah niken. Mamah niken. Piye Mas? Hah? Piye? Kowe jare yo kuliah to? Yo alhamdulillah kuliah Mas. Iki kuliah iki diitung masih kanak-kanak apa? Piye? Piye? Yo diitung tugelan ngono. Tugelan kayak Iki lek saling botol. karo guru-gurune lek pas wae murid yang gerumbul ngono ora kepidak-pidak kancane ya. Padake piye, Mbak piye kaya kepidak lho. Terus Ayo nak. Ayo. Iki ki pacare lho. Soale to, tak aku mbokne. Wong mbokne iki ning kene kok. boke kok loro lho.
Yo, Kowe lah ngemik. geragas apa piye lho, Mas? Ora. Kok iso loro ki lho iki, Pak? Ora. Kok piye lho, Mas? Ora. Ayo bacaan yo. Yo bacaan. Mata enggak koclok. Los pokoknya. Yo. Sing romantis. Iya. Romantis. Teko di. Seliramu nate ngandika tresno lahir trusing batin. Cium sik tangane. Oh. Kayak anak ae karo Bu. Oh iso Sae kengisoran dadi angel. Angel. tembakangan tutuk nih. Kok iso mencolot itu lho. Kok kaya kuat? Gusti Allah. Wawut tok. Wes, Yo. wes kayak kono wae ya. Wes. Anu ya, tembakangan. Tembakangan. Oke. Oke. Mau WA. Sang joget ora iki? Gak. Aku tak menikmati suaramu karo nduk niken sik ning kene. Oh, iya. Ono ya. Ketae apike lampune dipateni ora apik ketae. Aku. Yo,